umpan pangan Pak, Mbah, jaluk Mbak Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu karo angel kasonggone. Wis menjadi. Ketemu karo Songer. Ayo mancing meneh lur, nggone ya kaya ngene nang watu-watu ya. Mancing iki aja lali like, komen, dan subscribe ya ning channel Songer. Masih tinggal terus kesuran Songer mancing kaya ngopo wae itu. Tonton terus Songer mancing. Matur nuwun, lanjut. Untung ya. Ayo. Pindah nggon. Bismillahirrahmanirrahim. Ono kalen, ono banyu, ono iwak, ono umpan pangan iwak. Ada udan terus toh. Mbah, kok sik Mbah udane Mbah. Putumu mancing keang. Bismillahirrahmanirrahim, Mbah, udan Mbah. Saka langit ana mendung, ana udan. Saka laut baring laut. Oke, jane. Mau mancing, Mbah. Durung, Mbah, udane engko sore kono, Mbah. Magrib kono, Mbah, nek iso ngeris tekan omah. Rang, Mbah, udane, Mbah. Aja udan, Mbah. Mbah, kok sik Mbah udane, Mbah. Mas saya deres to iki ya, jan. Ngasuh. Aduh, baru dapat satu, sudah hujan teman-teman. Mana ini tuh? Loh. Nah. Itu ikannya.
Baru dapat satu, nggak masuk kamera pas hasilnya. Wah, ini malah hujan. Hujannya malah turun. Nice, masya Allah. Ya sudah, terima kasih, sekian dulu saja ya teman-teman ya. Sambung lagi lain waktu. Karena ini hujan, mancingnya sekian dulu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk selalu like, komen, dan subscribe di channelnya Songer is back. Terima kasih. Silahkan lanjut rekan-rekan semua. Matur nuwun.